Oh, aman. Loh, waduh. Kok ini ngaku ndelok apa? Tiba. Maaf, Bang. Lagian awakmu sepedaan yo gawe sembarang. Karepku ta kene ndokon kon yo. Ancen. Dan kowe iki ya ngerti ya kon. Ndokon kon ya tak rekam sepurane kon. Lho arek iki lho sing nabrak awakku ya sampe aku sepedaku roto babras kabeh lho. Ono awas kon ya. Awas kon yo iki tak rekam ya tak lebokno sosmedku kon. Awas kon kapok kon ya. Awas lho kon yo iki tak rekam tak lebokno sosmed kon. Awas kon, awas. Upload videone. Kapok. Oh. Wong edan nabrak aku pas sepedaan. Mir, apa kon ngerti video viral iki ya? Video ini sih, iki lho. Sing anu arek pedahan iku lho. Nabrak awakku ya sampe aku sepedaku roto babras kabeh. Ki, ombeku ki. Arek iki lho sing nabrak awakku ya sampe aku Loh, sepedaku roto babras kira kabeh lho. adikku. Wah, sopo iki sing ngerekam iki? Wah, aku tak goleki wong iki. Ki ombeku mang ndi? Wah, pokok sesuk-sesuk kudu tak goleki wong iki. Mbak, kula arep tuku, Mbak. Halo. Mbak. Mbak. Tangi ta turu ya. Oh, apa? Kula arep tumbas kula. Taiti lan Poki. Oh iya le, awakmu ngerti gak video sing viral saiki iku lho le. Sing tabrak ambek sepeda pancal, terus sing rekam iku ya Allah, jan sembrono nih. Kurang ajar kan sing rekam iku. Ya. Oh, nggih Bu, nggih. Oh. Niki wis matur nuwun nggih, Bu. Oh iya le. Duh, kayak aku salah ya. Ah, Bos. Aku ngerti Afi, anak-anak iki lho sing gak metu. Lho lha apa asik koyo ngono arek-arek iki. Mbak, ngerti sing jenenge Arifina? Arifin. Enggak aku tahu Arifin ah. Ero aku. Oh, mesti kok nare-nare aku. Enggak tahu ae karo. Oh Arifin ah. Duh, ngapa ya nyeluk jenengku? Mas. Mas, sampean karo arek jenenge Arifina. Arifin, sih, ngomong bisa mana sih? Nah, Arifin iku dia ngerekam videonya terus viral. Nah, di video itu ada adekku. Nah, saya cari di sini, bahasa Indonesia. Sampai ngerti gak arek? Oh, apa kamu nggak bikin Arifin? Lah, iku Arif, Arif S, udah Arifin, tiga aja.
Sopo mang sing goleki? Aduh. Ngeri utang senep ae. Aduh. Tuku apa? Lalapan siji. Vi, wong iku mang lapo ya takut perkara Arifin. Curiga aku. Ya mbo. Ya wis lah, ditungakno ae Arifin gak kenapa-napa. Amin. Iki Mas pesenane. Heh, dorong bayar. Oh iya lali. Oh, anjene kurang ajar. Tapi ya. Aja Awakmu to sing gawe video viral iku? Iya. Sing ana adikku iku? Iya bener, sampean bener. Nah, saiki aku pengen awakmu mbusek video iku terus gawe klarifikasi. Nggih. Nggih. Kula sing salah ya. Oke. Iya. Tak anteni sampai sesuk. Iya. Kakek kenapa terus bos? Kantin? Apa? Mang kembalianku kurang 20.000. Oh. Bu, mang susu kurang 20.000. Susu 20.000. Oh, anjene kurang ajar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Arif utawa Arifin pengen nglarifikasino video viral sing tak rekam. Video viral tabrakan sepeda. Korbane iku gak salah. Sing salah iku kula. Areke iku dibuli-buli amarga gak lapo-lapo, padahal kula sing salah. Kula sepedaan nganggo headset. Terus kula gak ngatekno dalan. Dadi areke iku aja dibuli, sing salah iku awakku. Sekali neh kula njaluk sepurane sakakene, aja dibuli meneh areke. Lan kene kula sing salah. Ya, matur nuwun sing ngrungokno. Lho nih arek iki lho sing nibakno awakku ya. Sorry Bang.
Iya. Kok ono oci dek buri. Ya kalau mau iki mek. Masuk. Masuk buri. Jadi Sore lebih lambat. ya kan maksudnya gerakannya gak main diri. Yes. Astagfirullahaladzim. Oh iya le, awakmu ngerti gak? Arep apa video tanam arek loro iku lho sing siji sepedaan. Masuk ngono. Arep lho, cok ngono. Enggak tahu. Kan? Mandek. Mulai. Action. Vi. Kamu kok apa ya takut perkara ini? Curiga.